Roside prawira ngajurit majang ing ranang kono. Mingisaken sang kala dite. Oh, Paman Haryo. Sampun nungko dateng kula lan nganti kurawus kanthi sikep gegamaning ayuda. Inggih, Nger. Mapan menika inggih ngundi dawuhipun anak Prabu Duryudana supados ngawatawati tindak paduka angger. Inggih, matur nuwun. Malam menika sampun ngancik wonten lengkaing Arga Kutharunggu. Pramila niki mangke kula badhe minggah ing pertapan Kutharunggu manggi begawan Kesawa Sidi. Badhe nyuwun pepakem Makutha Rama. Inggih, inggih. Menawi mboten dipun paringaken paregi pertapan dipun damel sungsang bawana balik kemawon. Nek perlu pertapan diobong. Iye, Paman. Kurawa supados tata-tata siagane ngayuda. Monggo minggah ing pertapan. Inggih, inggih. Monggo, Nger. Karto Marmo, ayo melu munggah, Nger. Nggih, ngestakaken dalem, Paman. Monggo kula dherekaken. Lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya. Paman Haryo nembe badhe minggah ing pertapan niki malah wonten wujud ing wanara seta nyegat kawan lampah kula. Inggih, Nger, inggih. Mboten namung wujuding kethek nanging werna-werna. Alah dalah. Binatang ibon bin iki ya sajae kleru ngalamat. Kotuke kok kewan-kewan kabeh. Karo gajah sirkuis bareng. Napa sajae cantri pancen wujud kewan-kewan. Neng yono butane barang, alah dalah unik-unik iki. Sajae kok doi sototo jalmo. Iya dur, angger karno. Praegi dipun takoni kemawon. Inggih paman. Mengkondisi. Lagi warep munggah ono pertapan niki ono wujude kewan werna-werna. Malah sing ngarep dhewe iki wujude kethek putih, ayo. Yen pancen kuwi
padha bisa tata jalma lan yen pancen duwe jeneng Gageng aku Jagat Dewa Batara. Ngabani karo aku sak kanca sak geleme dhewe. Nadyan aku kabeh wujude kewan nanging uga bisa tata jalma Prabu Karna. Weh, lah dalah. Iso tata jalma yen ngono duwe jeneng. Sawaranmu. Ala tanpa rupa nadyan wujudku iki wanara. Nanging iki ora mung kethek sembarangan kethek. Iki tau dadi gembonge Mangliawan Senopati Negara Pancawati yen kowe tau krungu dongenge jaman biyen. Takon karo aku Raden Senggono Yuwanoman. Aku Dedya Jajal Wreka. Aku Gajah Setu Bondo lan sing mabur ke Garuda Mahambira. Nitik saka agemanmu cara Nalendra ratu ngendi? Sopo jejulukmu? Ditepungke wae. Aku nata ing Ngawangga Prabu Karna Basusena. Aku Patih Ngastina. Ya iki Patih Harya Sengkuni. Ya. Aku wis tau krungu kondangmu. Ana parigawe apa dene? Padha tumeka ana ing arga kutha runggu kene. Anoman. Jaring pertapan kutha runggu kene bakal mudune wahyu pepakem kutha Rama. Ingkang saiki diasta dening Begawan Kesawa Sidhi lan mbok menawa kowe ingkang dadi cantrike. Dasar para nyata. Aku sak sedulur iki siswane Sang Mahayogi Begawan Kesawa Sidhi. Oh lah, yen ngono. Ayo, kowe saiki sumingkira, aku bakal sapa jagong lawan Begawan Kesawa Sidhi. Nyuwun wahyu makutha Rama kuwi. Narpati Basukarna. Piye? Aja gumampang mergo pepakem makutha Rama kuwi ora sadingah diwedharake. Mongko tekamu ing kene nganti wadya bolos gelar papan. Tegese kowe mung arep bebutek banyu bening. Apa meneh nganti Kurawa, mongko kura kuwi wis kondhang. Ambek Angkara Murka budine Candala, mula tak pringgake becik baliya wae Prabu Karna. Adalah gampang kowe ngalang-alangi Paman Hari yo. Kurawa mang dawuh nyingkirake kewan-kewan iki. Nggih, Nger. Kurawa ayo do nyambut gawe lenggah kita. Kula kendharate wah. Ayo do golek musuh dhek. Mungsu aku ya iki Raden Kartawarma. Ayo tak ladeni Singalina Prapting Lampus Kartawarma. Thank you.
gak kakak. Meow!
Kurawa bubar maut mungsuh Hanuman karo Garuda. Edian-edian bubar maut kabeh Kurawa. Aku ya golek mungsuh sing sak bobot karo aku Pangeran Pati. Padyake golek mungsuh ya sing imbang. Kowe bener buta jajal mreko iya. Yo aku Detya jajal mreko kowe sapa? Wah. Tepungno Pangeran Pati negara Ngastina rayi dalem. Iki Raden Dursasana. Ayo, kowe mungsuh aku. Ana sirah buta pelak go gadang. Maju ora minggat kiaglak limpahmu. Hati-hati. Waduh.
Ampuh, Buta Jaya. Tungahno jadamu Majuwo Wintur Sosono. Han! Oh, hati-hati! Ah! Ora apa-apa, ora. Obah kowe ora. Ora. Ora umat kowe. Ora. No, sastra jendramu wateken jaya aji kawijayanmu ayo ora tumpang subut. Wah. Ya. Sendok iki mah mesti gelem bame. Kowe mesti gelem mie goreng, sego goreng. Buntute ora cekel tak sate. Ngati-ati. Ah, nah dengar iku wae malah ora kesel. Ayo. Wah. Ketinggal jaket kulit apa iki? Wut. Kakak. Ya. Ora ana pan apa sate kowe. Thank you.
nyembur. Iya. Kowe kena semburanku. Bos. Jebul siswa-siswa nih begawan kesawa sidi nadian wujudnya kewan-kewan nih ampuy kagilo-gilo. Wah, nek tumandang nuntasi karya kabeh boten kados Kurawa. Maman, salah beting sami bondo yudo niki wau kulo miling-miling nyakati pertapan begawan kesawa sidi lancet toyan niki pepakem aku noromo boten badhe dipun wedharaken. Lagi cetho mboten diparingke lajeng kersanipun kulajeng nyolong laku golek lenane begawan Kesawa Sidi badhe kula lepasi senjata kunto paman. Oh nggih nggih pregi saat menika nggih mang lepasaken senjata Kyai Kunto menika nggih. Narapati Basukarno Kesatrio lan Sinopati nanging lakok laku culiko nglepas kegaman ya mongko sing dituju sesembahanku begawan Kesawa Sidi yen ngono. Hei Karno,
aja alok kelangan pusaka kowe Prabu Karna. Senjata kuno malah disaut Anoman. Pindha dipun lolosi otot bebayu kula paman. Monggo menika pusaka ampuh paringanipun dewa paman. Aduh Ger. Lajeng kados pundi menapa kundur kemawon mundur kemawon paman? Kula mangdhawuhi mundur. Kula temriki mawon. Taun ana Windarana kula dereng ajeng wangsul yen dereng wangsul pusaka kula senjata kuno. Wetaning negari Singgelapura wonten asramaning pendhita winastan Pertapan Deksana. Kinarya pertapane sang raja pandhita peparap begawan Wibisana. Karana sotaning galih kaya wis rumaos sungkan dhateng Eden, edening mercapa dolabet kapegatan sihing pepunden kang wis ngrumiyi nyuwarga ing guru loka. Surya pantaraning ratri estining galih parikedah sumusul dateng kamuksuwaning Sang Prabu Rama Wijaya. Kaya mangkono sigra hamurwani kang pandulu sedyaning kayun arsa hambingkas hawa nafsu patang perkawis ingkang mapan ing angganing kocap. Dadak sakala ana cahya mijil saking jagating Dyan Wibisana nanging ilanging cahya dadi wujud sipat titahing Bathara. Kagiyat kadrawukasan Sang Begawan Wibisana dadi jugar semedine. Thank you.
Pandita Kinaryawang Sepindo Kumbang Nacep Matu Nacep Matu Sarining Tawang Medar ngilmu kangsa nyoto kangsa nyoto Gawe jugar gonku patrap semedi temah dadi geragapan rasaku iki kok ono sifat titah ngobotoro kang mijil soko anggaku ono cahya patang perkara kowe sapa kula penangkara kula menika yakti kadang paduka menunggil sajuga dateng anggo paduka mangku cahya abang pramila paduka gampil ndawaken deduka tuwin gampil kebranang menika awit saking pangerti kula. Kula iki kadang paduka nunggil sajuga ing anggo paduka nami kula pun lodra mangku cahya ireng pramila paduka gadah raos luwe kepengin dahar ngunjuk menika pakarti kula. Woi lah dalah kula inggih kadang paduka nunggil sajiwa nami kula Sukardo mangku cahya kuning pramila paduka gadah pepinginan ngadi sarira ngadi busana remen ulah asmara menika saking pakarti kula. Nadyan kula ugi kadang paduka mangku cahya seta nami kula pun Nuraga pramila paduka gadah musik tumindak sesuci remen olah manembah jati. Ya dadi kowe kabeh kadangku catur warna ngono nggih dosang merban wit brol mijil wonten ing madyapada kula kadang menika sampun nunggil sajo kalian anggo paduka nanging kenging menapa wekdal mangke paduka pengkas nanging menapa paduka tega dateng kula. Ya kadangku catur warna ora ateges aku tega marang kowe kabeh nanging pancen kalenggan iki kowe kabeh kudu oncat saka hanggaku krana aku bakal gayo sampurnaning urip mula aja nganti padha ngrendeti sediaku kudu tak bingkas kowe kabeh kadang catur warna. Aduh yen mangkaten kula sedaya nyuwun dipun sampurnaken babar pisan penemban. Welah dalah yo yen aku kudu nyampurnake kowe kabeh aku ora iso nanging ana dalan prayoga kanggo kowe kabeh mlaku wong ngener ngetan bener kene mengko yen ketemu satrio bagus ngaku satrio Madukara kekasih Raden Arjuna ya Janaka kowe kabeh padha njaluk sampurna lan tak lilani supaya manitis marang satrio iku. Atalana nggih matur nuwun ing ngaten sewang-sewangan mun pamit perban. Yo ingkang padha surtiti ati-ati aja kaya bocah cilik kadang catur warna. Oh.
Sayon katiyubing angin sumya swaraning kang renggan samirono gandaning puspita ae ana dipesonyo madya rumating akoso sirping sembang arko gumantos sing dalu jroning ratri dereng wonten ing kacarita amung sembang pertanggawati jemedhul saking brang wetan parandene sarta gunung-gunung merbawani jagat raya wis dupi tatasing kamantian dewasane nalaya gantiya kang kawuwusa wancine wis ngancik gara-gara bumi gonjeng mandelung ang langit samudra koca sumambura pindo gena boroba nyune koya kang gunung gunung ang lama bangga mawatu geni katempuing bonjoro engak osoku mluduk soro lir gelap sosro kakayon rebagat yoten babati katembueng boncoro Ah!
Agung. Bapak mau gara-gara barang ngakal-ngakal sopo. Aku gabut. Ora ono gawean. Ana Semar kok gabut ya, Kang. Ha, ono Semar kok gabut. Alhamdulillah wis gara-gara lek. Gara-gara. Iki mapan ngendi iki, Pak? Iki nang Taman Wisata Banyu Langit. Oh, nang anu Mesti dusun Kring Bintaran. Kring Bintaran. Dengaren pinter kok. Oh, begitu. Kok dengaren pinter, Gong? Aku mau wis nganu nabuhi mayang awan. Oh, ayo. Aku mau turu wae. Jemang sapa? Jemang Mbah Wondo. Wabek tenan. Aku bingung arep omong apa. Wis yo. Kan ora. Wah, ora tanggung jawab to, Tru. Nek ora Semar nu wis tak. Pegang ngene iki, Kang. Tinggal minggat bapak ya. Lah iya. Wis anu, gari seneng-senenge iki. Sing penting aja suwi-suwi mau. Engko gara-garane ora usah suwi-suwi ya. Lakone dawa. Dawa. Lakone dawa. Ah, mengko ndak oleh bubar jam 4:30. Wo. Anu. Nah, oh toh. Ah, kowe arep minangkani pandut pamundutan sing lining limbuan mau. Heeh. Kurang apa Putra Nuswantara ya nek? Putra Nuswantara. Wis kono Kang Gareng sing arep milih sapa to sapa sing nyekar. Iku. Oh, kae. Tuh wis seru banget. Nganu. Apa? Krung-krungu. Krung-krungu sapa? Mae. Mae sapa? Maneti. Oh alah. Bu Neti. Bu Neti. Putra Nuswantara. Putra Nus. Ora usah di bahasa Indonesia kan. Putra Indonesia. Ya, ora dadi. Yuk. Lagi nganu, Bu Neti lagi. Buka kitab. Buka kitab. Buka kitab. Anak bising. Wajah utuh to utuh lah lara kowe blak sambutan leru kok ya ora ngerti nang aku ngene guys Thank you.
nuwun. Nggih, sami-sami. Nggih. Wes, karep apa meneh? Apa? Aku yo mung manut kowe. Ora oleh manut. Ngene ta piye? Nggih. Nggih. Ayo bedhek-bedhekan. Ayo. Bedhek-bedhekan yo kena karo nggo leren. Ha iya. Karo dienggo garing-garing ngono. Heeh. Kok menawa ora lucu barang. Penting ngomong. Penting ngomong. Ha iya. Yo, saka kowe sik. Aku lagi mikir. Ngerti ngono to. Aha opo kae. Candi Prambudur. Heeh. Candi Prambanan. Heeh. Candi Borobudur karo Candi Prambanan iki abote sepira? Candi Prambanan karo Candi Borobudur. Heeh. Abote sepira? Heeh. Sik. Wah, yo mikir iki. Wah, iki rada mikir iki. Mikir iki. Wah. Abote ora umum. Bener ora? Wah. Ya ora. Aku iso. Abote yo tidak terhitung. Tak apa? Tidak terhitung. Yo, garing ta? Ya, garing. Angel. Ora masalah. Lah kowe. Aku ngerti sing luwih abot bangane Candi Borobudur karo wedi opo-opo jenenge? Prambanan. Apa? Abot meneh nyawang dhewe nyanding wong liya. Wah, kowe kok anarkis. Pecruk mah curhat kok. Ora. Ora ya meng diomongi karo Panjak yo. Malah curhat. Pebri malah. Hewan apa sing iso nguripke TV? Apa ya? Sapi. Wah, utuh. Kok sapi? Kolot jengking. Utuh. Terenggiling. Utuh. Tapir. Utuh. Anu, sik. Zebra. Utuh. Lemper. Anu, anu. Kang, apa-apa? Mochi. Utuh. Eh apa? Apa nganu ne? Hewan sing iso nggo nguripke TV kuwi. Ya, urung. Yo apa? Hewan sing iso nggo nguripke TV iki marmut kontrol. Ngandel ora. Jan meledak. Der lucu banget lho kae. Kewan-kewan yang bisa ngurep ke lampu. Kewan apa yang bisa ngurep ke lampu? Oh, apa? Apa? Mbo, aku tidak ngerti. Kewan. Ayo. Ayo. Apa? Apa? Kayak aku untuk nganu ini, api-api ini. Apa? Kuto-kuto yang keraket kurang ngerti. Yalah. Ketidak bulunya mat bleh-bleh. Eh ya sekarang ya aku nge-fan ini karo kayak gini. Ini kok orang nyusul ya? Kuda sing panganan kuda apa? Pacitan. Nah, ini bingung gue. Mat bleh-bleh. Pacitan. Tung-tung-tung, drang-tung. Entah-entah-entah. Ayo gak dipalar lagi kok. Berarti gak sudah ting. Udah aku. Eh, waduh. Iki sing guyu meng bolone dhewe lho iki. Astu. Andan wis ora apa-apa, kok ono sing guyu. Yo kowe, ayo sik arep bedhe-bedhean apa ora? Aku wis ora. Wis ora. Isih, cokah meneng kowe sik, aku ketemu wis. Nah, kowe sak duwe. Wilah, ya golek. Kowe Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.